Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tresno Waranggono dados Nelongso rasa rasane tangis jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu paras swara gening tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku sliramu. Duka masa temane aku ngerti hatimu neng wis pastine aku tuh jodohmu. Waduh, Pancen rasa kare rasa kudu lilo mun rino lilo aku nyanding pria liya. raga rasa wis sewindu nggonku ora ketemu kegugah atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Tak tulis lakon tresnamu neng gendeng katresnanku tak tembangi saben kangen sliramu. Satenane aku nangis nanging tresno wis kinares tak lakoni kanthi ikhlas hati. Uyungku ngelayung ngambara ing awang-awang tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang tumetes aloku terus milih ana pipi apa tresno iku pancen raku tunduweni. Wis liya aku kelas wis cukup lelekmu lakon tresno iki bakal dadi cerita tresno Waranggono. Wasing Mantap. Raga rasa wis sewindu nggonku ora ketemu kegugah atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. tak tulis lakon tresnamu ning gendeng katresnanku tak tembang sabar kangen sliramu. Satenane aku nangis nanging tresno wis kinares tak lakoni kanthi ikhlas hati. Uyungku ngelayung ngambara ing awang-awang tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang tumetes aloku terus milih ana pipi apa tresno iku pancen raku tunduweni.
tresno rangono. Matur sembahna. Sama-sama.